nguyuh. Pak, halo. Suamiku, ini Nggih. saya bacakan nggih. Siap. Menika saking Bapak Haji Hanafi. Pripun? Nyuwun tetembangan ing antaranipun setunggal podang kuning bawa Umi Hafifah. Terus? Ping kalih pepeling. Ping 3 gending kutut manggung. Terus? Sekawan perahu layar kur. Ping 5 nyidam sari, 6 ninggal katresnan, ping 7 Sri Huning. Niken Salindri Umi Hafifah tambah lagu Salindri yang baru. Ngoten. Kaya apa si jingkas Napa, aturana tetembangan. Nggih. Niki tembangnya sing halus napa sing kasar? Engko sing kasar sing rada mburi. Ayo, nggih. Sing kasar buri, Bu. Iki pilihan, Nduk. Yen podang kuning engko Mbak Yungu Umi Hafifah. Nggih. Terus engko yen kutut manggung engko sampeyan spesial karo Bu Kesi nggon goro-goro. Sampeyan tak nganti goro-goro to? Nggih. Mamane apa? Tinggal katresnan ki ana. Piye masuk Nggih, Samboyo lho sampean wong Kediri to? Nggih. Nah, iya kuwi coba kaya apa? Nggih. Niken Salindri dengan ninggal katresnan. Wah, iya apik ya. Kaya ngono kuwi. Nggih. Ya nduk dibawani sik nduk apa ngono nduk? Dibawani, Pak. Nggih, wis bebas Nggih, apa nggih. ngono. Nggih. Nah, men ora langsungan. Ya. Saya rasa
Nduk diaturake ninggal katresnan. Sing sepisanan ya kuwi dangdut, kedua jaranan. Wah iya. Yuk Mas Nova kolaborasi. Dados. Yuk. Hey!
meriah untuk Niken Salindri para enggak. Wah. Ayo. Iki celenge sopan iki sian. Aku lagi tumon Pak celeng kok sampean kei pecut iki piye maksude? Celenge lho sampean kei pecut ki piye maksude? Ora celenge ora dipecut, mecuti sing ngendang kuwi lho. Oh ngono. Ayo Mas. Kita wis apa sekarane ra setel karo awakmu pecutono ora apa-apa. Gak kae wis setel lho karo aku. Wis setel ya. Wah, iya. Dadi apike bocah iki wis bisa menempatkan diri. Lungguhe iki ning endi? Iya, Lek ning wayangan, saya ning wayangan Madangkara, bocah iki alus kok, Nduk. Oh iya, njajal lek pas campur sari utawa jaranan utawa musik apa, polahe teng bedigas tur omongane sosok ya kasar. Iya, lek ning kene aluse nganti kaya ngene. Asane kan sopan to, Pak. Sopan. Sing jenenge empan-papan ya ngono kuwi, Nduk, bisa menempatkan diri ngono kuwi. Mergo yen penonton apa jenenge musik lan penonton lak universal. Mangga. Tenan gamelane. Mergo ning pendopo dadi gaunge luar biasa. Ya, Ya, Bu. Madangkara iki kompake pancen luar biasa. Pesinden pengrawite iki ya pancen semangate ora kaya bengi iki. Iya.
Langenanipun
matur nuwun. Wis diaturake iki mau caping gunung klangenane Bapak Hanafi. Iya, dening Bu Kesi karo Mbak Winong, Mbak Birgita nggih pemanasan. Nyuwun larase pelok nenem Mbah Wir. Wah iya. Arep ngaturake apa? Nggih, memberi semangat utawa support kanggo anakku wadon sing namanya lagi melejit dan viral di antero malah internasional. Ya. Genduk Niken Salindri putri saka Kediri. Mula akeh sing tresnani. Waranggana terviral di era sekarang yang dicintai oleh semua orang termasuk dalangnya sendiri. Nah, ya. Niken Salindri coba ngampil pangkur nika Mas Bali Kambang ya riyen nate kula tulisaken pangkur Putri Ndaha men digoleki karo ibu-ibu Waranggana ya men nggih jumeneng karo genduk Niken Salindri ya monggo dipun aturaken langsung dangdut kemawon ya Nduk berdiri coba kaya apa Niken Salindri. Yanira kaeksi Nimas musti kaning jantung kenyokang saking doko sawiring rek lembang bakso kataku linambaran jiwa tomo trio sumatring gusti non mangkur putri Ndaha kaya ngono kuwi lho Nduk Niken. Pak mulih gemati karo sampeyan nganti tak gaweke tembang Putri Ndaha iki khusus spesial kangge panjenengan. Alhamdulillah matur sembah nuwun, Pak. Nggih, tur iki yen diwaca mudhun iki ya jenengmu iki. Nggih. Asmamu lah. Sandi Asma. Heeh, Dimas Niken Salindri. Nah. Saiki coba pangkurna maca pat ae. Ayo tembangno. Nano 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 ngono kae. Ayo. Buddha yang ram bakat masih nangkling cahaya nirakan
apa, Pak? Apa? Iki lho, Pak, sanuke iki gambar apa iki, Pak? Sing diwe aja ndeloki gambar-gambar liyane. Tulisane tok ae, gambar-gambar wong udo kok deloki ngawut ae. Ayo. Nimas mesti kaning jantung kanyakang saking bakso waska cakup linambaran jiwa tama Intine keri dhewe iki pandongaku kuwi. Driya sumarah mring Gusti Kagem para fan berat Niken Salindri nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya, kuwi. Kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bapakmu lek sayang karo sampean nganti kaya ngono kuwi. Niku lirike sing damel sinten, Pak? Dalem Lirike. cakepan saire. Nggih. Sing gawe bapak. Bapak. Lah lagune sing gawene mbahmu Mbah Sukron Suwanda. Minangka salam pambuka men ora ilang ngenge pelok 6 klangenane Bapak Haji Hanafi mau lak diaturake karo ibumu Nyidam Sari to. Nggih. Siji sik saurunge berkomunikasi, saurunge guyon aturna Nyidam Sari. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Langsung langgamipun kedua dangdut Niken Salindri. Yo.